bengi iki lapangan penuh ya iso ngrawuhke Mbak Elisa Urkarus Alaso ya sinden yang viral yoga Datan Kantun saged ngrawuhaken bintang tamu saking Jakarta. Inilah dia Mas Primus alias Priamung Setugel ya. Matur nuwun. Apa wis dikeki kok matur nuwun? Ampun. Sapa sing kei? Enten wingking kula diparingi gorengan niki wau. Weh, gorengan. Nggih. Wajan. Wajan. Apa? Gorengan kan wajan. Wajan. Jenengane lho 20 tahun ra kepethuk. 20 tahun suwe men kok. Rong bulan kok, rong bulan. Rong bulan. Rong bulan mboten kepethuk terus lali kali. Lah kowe iki anggere arep ngejob kowe mesti sampun isi niku, Pak. Sampun isi larismu ora jamaknu kok. Lah kula niku mboten tanggapan enten ngomah laris kok. Laris ngopo? Ndolani cah cilik-cilik niku. Walah. Tangga-tangga kula. Oh ngono. Mboten kok ngaten. Piye? Rezekinipun kiambak-kiambak. Heeh. Kula kaliyan jenengan nggih ketoke pirang-pirang nyangan ki ora juduk, Ah. tapi mboten tau kepethuk. Ya, lah ya, rong sasi ra kepethuk kok ya. Kowe iki ora mundak modot lho iki kan. Nyacak modar nggih ngeten kok. Oh, Lah kula awih riyen enten mriki le, enten lapangan mriki. Kowe wis ping pira? Tahun kepung ora ya kowe to ning kene? Nggih. Tahun iki ya kowe meneh. Pisan kalian jenengan. Heeh. Ping kalih nika kalih Pak Gareng. Heeh. Ping 3 kalian jenengan niki melih. Lah iya. Alhamdulillah. Dadi dagelane iki walaupun ganti dalang ning dagelane tetep kowe. Mau Pak Lurah pancen ya kandha karo aku kok. Pripun? Mau kandha karo aku nek dalange ganti ra apa-apa sing penting dagelane tetep puncak. Mergo apa? Kowe iki arep ditanggap sak matimu, ngerti ra? Mboten kok ngoten. Niki mertandake warga masyarakat mriki niku pengen sedekah. Sedekah nang sapa? Ning anak cacat. Sing cacat ki sapa? Lah kena kula Cacat apa ya lambe ana, kuping ana, mata ana, sikil ana, tangan ana. kula niku kena cacat dedeke kirang. Nah, cacat fisik. Ah, Jenengan nggih cacat to nggih? cacat apa? Mental. Cacat mental maksudnya? Lah jenengan wiwit kala wau lho. Jenengen wong cacat mental ki omongan dhewe disauri dhewe. Nah, Cak, napa? rene diluk Ajeng napa to? Tak gruwet si cangkemmu iku. Kowe ngandakne aku wong edan ngono, wong gendeng ngono apa piye? Mboten, kula mboten kok ngandhake jenengan edan. Loh, nyatane kowe cacat mental lah edan utawa gendeng? Lah jenengan gendeng mboten, edan mboten. Iya. Ha ngono kok dadak nesu to jenengan Loh, niku. masalahnya apa? Sing gendeng ki ora mung aku tok. Lajeng Yoga-yoga ki, ki yo melu gendeng. Ngerti wong gendeng kok ditabuhi. ora mung yoga tok. Lah sapa? Waranggana niki nggih Sinden. gendeng. Kok iso? Ketoke mlunthut tobrut-tobrut. Iki yo Hah? gendeng to. Kok iso? Lah gamelan ditabuk kok disuarani. Oh. Dinyanyeni. Niki Disindeni. Sindeni. Oh, berarti sing gendeng ora mung sinden yoga karo dalang. Lah sinten? Masyarakat ana ing mungkung kene Oh jenengan ajeng loke gendeng ngono. Ora. Bruduk Kyai semanten akeh. ora, oleh ku ngomong rong rampung. Masyarakat mungkung kene sak kepala desane sak perangating desa. Kuwi wong bijaksana. Ngerti wong gendeng dikelumpukne mulih dibayari, ngono lho. Ya apa ora? Nggih, tak kira kan ngeloke Pak Lurah gendeng. Ya ora mungkin. Wong warga kene tak lone gendeng dikeruyuk wong sakmene kae ya remuk to ora. Jan kula nggih salut luar biasa Apa? kali warga masyarakat mriki. Apa kok iso? Jan wiwit kula sowan mriki pisan. Heeh. Pamyarsane nggih kuatah ngeten iki. Heeh. Ning luwih kathah nggih mung dalu punika. Dalu ki to bengi iki paling akeh penontone. Paling kathah estu. Heeh, ya. Kowe mau iso munggah rene. Nggih saged. Saking akeh penonton lek munggah piye? Saged kula mbrobos metu selakange pade-pade niku wae. Oh, brobos-brobos ngono. Mbrobos-brobos ngoten. Jadi pade-pade lek nganti brobos si piyai putri utawa ibu-ibu utawa mak-mak ora kaget. Wah paling nggih latah. Latah piye? Paling asu ngono. Uang kok asu. Wong kok asu ya asu. Niki nderek urun dedonga. Nek kowe kulino sowan rene, Pak Kepala Desa, Pak Kepala Desane sapa jenenge? Kowe hafal. Pak Kepala Desane, Oh. Pak Undang-undang Undang-undangnya apa? dasar. Ya, hafal nek kowe. Kowe kudu iso merdekne lho. Kowe pendak tahun rene lho. D A S A R. D iki apa? Lah kok dadak diarteke napa? Ya kudu diartekne wong nyatane Pak Lurah ki dagelane ora kaya ora gelem kok. Yo. Mau ya ora ngomong to, Pak, Pak. Ya kudu iso. Dagelan iki cerdas ki dites spontanitasnya tekan ngendi? AQ, SQ dan QQ-ne piye? Kiu-kiu blek kok. Ayo, Gus songe tojen ora. kudu iso. Ayo. D. D. Dasare D. Ah,
dadi pemimpin sing bijaksana. Heeh, nyatane wis 2 periode menjadi kepala desa oneng Mungkung. Nah, ora ketambahan 2 tahun. Apa? Anggarane Heeh. iki visi misine ya kelakon kecekel. Apa? Niki wau kan dandani dalan. Pun kemput danten. Wis dadi kabeh. Iki kan ra bijaksana piyayine ora bakal kelakon. Oh, iya. Terus nanggap wayang bersih dusun. Bersih desa. Iki bersih desa. Bersih desa. Bersih desa. Niki kan mboten digabung-gabungke kalian kampanye. Betul. Nah, niki piyayine kan bijaksana, Iya. saged milah-milahke endi niku sing apik, endi niku sing elek. Kuwi D. D. A. A. Kuwi A. Lah ya apa? Andap asor piyayine. Heeh, ora sugih swara ning nyambut gawene ketok dadi bukti. Nah, niku andap asor. Ya. Nah, S. S. S kuwi anyep. Kabeh ngerti maksud iki es ki apa ngono lho. Ha ki anyep, S niku anyep. Bener nek geni iki panas. Maksudnya es ki apa ngono lho. Mau lek D iki apa mau? Dadi pemimpin sing bijaksana, A andap asor. Lah ya S apa? S ki sabar piyayine. Sabar. Nah, senajan to dioyak-oyak diuneni wargane yen rong itu anggaran kon dhuwur ya tetep sabar. Dadi pemimpin ki angel ora gampang. Napa lagi mimpin keluarga dunya wong wedok ingah-ingi kok. Kowe kuwi. Wah, kowe ambak cilik ya, kepala keluarga ya kowe. Alah nggih kalih jenengan sami mawon nonton. Aku ngopo? Jenengan ketoke gagah ngene karo sing wedok ning omah ingah-ingi. Nah. Ngene tak kandhani sekretariat tak kandhani. Wong lanang kuwi ya, wong lanang kuwi mbok jenderalo, mbok dalango, mbok direktura. Kuwi ketika digetak karo bojone iki meni goblok saknalika. Napa gitu? Iya. Soalnya nek pas salah digotak karo bojo, ning rai iso mlumpuk. Wah, kaya cuacing kebidake ya. Heeh ya. Ruget. Iya. Kowe yang ngono nek wis. Lah sami mawon. Lah ya karo bojomu di, ayo nyandi ngono kuwi cah cilik ya ini rung mulih. Nggih genah. Aku kena wedi wonge cilik ajaran gede gagah kok ya. Bojomu ya gede ya? Ya gede. Oh. Nek bojomu gede sinden sakmene kae iki bodine kaya sapa? Niki wingking kula niki. Bojoku iki. Sing ngomong bojone jenengan sinten? Bojoku butuh. Lah wingking kula niki monitor lho. Wah, maksudmu bojomu gede kaya salon. Gede. Oh. Suwene sak tak open iki mekrok sak niki. Oh iya, alhamdulillah mekrok kaya mbok-mbokan. Estu kaya pitik ae ta. Iya. Pitik potong kae kok. Jadi kan cocok kali kula. Cocoke piye bojomu gede kowe cilik lho. Lah kan ya padha pitike ya. Kok iso padha pitike? Padha pitike bojoku kaya pitik potong. Dan kula kan kaya pitik kate. Nah. Oh iya. Bojoku mlaku ngkuk. Nah, patene kuwi kan. Kuwi coba bruk prek nah modar. Iya. Iya. Niku S sabar piyayine. Amanah. Amanah. Amanah anggenipun dados pemimpin. Ya. R. R kuwi rugi. Kok iso rugi? Lah napa? Lah kok iso rugi? Rugi to yen ra nanggap wayang. Oh, sing rugi sapa? Nggih jenengan kali kula to. Iya, bener. R kuwi rasa welas asih marang sesamanipun. Bener. Nah, alhamdulillah iso. Nek metu aku ki dagelan kudu cerdas. Aku dene jenengan WA riyen no. Ora WA-WA-anan ning panggung ki mengasah otak iki piye carane. Kene iki otake kaya memori card setengah giga. Lah otakmu padha karo otakku to. Lah nggih benten to. Lah ya padha wong ndase padha lho. Nggih gedhe jenengan to kalih kula niku. Ndase iki padha. Kowe iki apa to sing kurang dhuwur ki masalahe jagrag muci cendhek ngono lho. Oh dadi sing elek jagrake. Heeh. Jalan jagrag pripun? Cangkemmu. Ya ora. Matur nuwun. Wes ngodinonga kagem sedaya warga masyarakat wonten ing Mungkung. Nggih, tuku kangkung ning Rejoso. Mugi warga masyarakat Mungkung tansah panjang yuswa. Amin. Mangan kangkung mlebu weteng. Mugi ibu-ibu Mungkung meteng bareng. Iso meteng bareng ya bedane ora ya bingung. Ya kan laris kok ya bingung piye bedane nggih kathah ora mung Oh iya. Wong anak ki padha karo rezeki ya. Nggih rezeki. Iya. Wis muga-muga rezekinipun warga masyarakat Mungkung lumintu tansah kathah melimpah tur barokah sedaya pinaringan sehat bagas waras. Amin. Sadurunge Elisa. Sinten? Aku duwe sinden
baru 2 kali ini masuk 7 laras Indonesia. Oh, wajah baru. Wajah baru tak kenali karo wong Nganjuk. Wah, Insya Allah calon mantuku. calon mantu. Nek jodoh lo ya, nek jodoh lo. Ora ngerteni wong. Ora ngerti kok. Jodoh ki ora ngerteni. Ya jajah Sing pundi? Ya, sing karo sebelah nomor lurus saka kene. Oh. WJ Oh, sing niki to? SMA, aja SMA. Oh, alah. Ya. Tak kira sing sandike kuwi. Ora. Ya sing kayono wis kawakan wae. Sing ndi? Sing sebelah kono. Sapa to? Alah iki wis kawakan to. Oh sing pinggir dhewe ke to? Yo nggih. Oh, lah pancen sing badok mie to. Oh, alah sinden malan badrokan. Pak Piai Nganjuk wis ngerti kok. Ngopo sebabe gentari tak dokok pinggir dhewe. Kayak tak nggih jagani wong mendem. Heeh, Mboten nenten Kyai mriki mboten Ora nenten enak. sing mendem. Oh, padake ngene jenengan. Ya sing mendem bae dhek dhewe. Ya. Kancane karo mangan. Ayo Nduk, Prima. Ya Prima, ayo Prim ngadeg kok Prim. Njaluk disepoti. Ya. Ya disepoti cara mbali so. Ya, mari berdiri Prima, yo. Iki SMA kelas 3 bener ya nak? Nggih. Kelas 3 SMA. Salaman sih karo Prima. Nggih. Iya. Sing cium tangan ki gen Prima aja kowe. Lah napa? Lah tuwek kowe kok. Lah tuwekku kula gedhe mriki lho. Apa iya? Lah kan gedhe mriki kena cetha senajan to tuwa mesake kono dadak ndungkrong. Iya. Ora urung ngene aku dikira nginceng. Dijak jagongan sih, dijak omong-omongan. Nggih. Takonono. Gang dalu Mbak Astria. Kok Astria? Astria Prima. Nggih, Astria Prima. Niku monten Prima niku panjangane napa? Prima Dayanti Sili Ayu Herdanti. Wah. Oh iya jenenge sapa mau? Kupinge budek. Ora kok budek lali. Lali to. Alon-alon Nduk. Alon-alon omongan karo Manula ki alon-alon. Manula. Iki ambak cilik ning tuwek asline. Iki barak aku iki. Barang antik nggih. Barang antik. Nggih. Heeh. Kowe karo mau Pak. Mahal barang antik. Heeh, karo Pak Lurah mau meling karo aku. Meling napa? Mas Ucek mengki ampun dibeto anu wangsul Mas Kangko. Lah ki napa nggih seret-seretan anak kula. Lah ngono kuwi. Oh lah wong urip nek rene ajine blas. Ya, ayo kenalan. Seret-seretan. Selamat malam. Nggih, Mbak. wilujeng dalu. Naminipun wau sinten? Namine kula Nggih. Prima Dayanti Sili Ayu Herdanti. Oh, nggih. Wangi sepanjang hari. Hari ra. Prima Dayanti. Heeh. Asli saking pundi? Asli saking Ngawi. Ngawi. Nggih. Ngawine pundi? Ya ora mesti sok ning nggon ruang tamu, sok ning Nggih. Tes SMA. Tes SMA. SMA. Kok diajari oh ngawine pundi kok ora mesti kok. Nggih, nggih mboten mesti. Hah? Mboten mesti. Lah Nggih, kok mboten sasat mesti? Gene bae, wonten sasat teng gene Pak Dene kan nggih gonta-ganti ngoten to, teng ruang tamu nggih ngoten niku. Piye to ki? Lah piye? Lah kene ki wau kan asline Ngawi. Heeh. Lah kok takok kan ngawine pundi aku ngono. Ora mesti. Mesti niku ngawine. Oh ngawine ra mesti. Mboten Oh kanton kahanan ngono. Karepku ki desane. desane. Ngawi desane ngendi? Nggih, desane kula Desa Krompol, Kecamatan Bringen, Kabupaten Ngawi. Oh. Desane apa, Dok? Desa lembok kei pempes. Desa Krompol. Lah nyembok kei pempes. Sanes lho nika ngompol. Krompol. Nggih, Krompol. Oh, Krompol. Nggih. Tuwek ndak budek. Desa bedingane. Desa Krompol. Nah, tasih sekolah nggih. Nggih, tasik sekolah. Tasih sekolah. Kalau SMA. Om tasik sekolah? Aku masih. Masih. Hmm, Sekolah di mana, Om? PAUD.
Paut di sini? Enggak, di Enggak. mana? Enggak mesti. Enggak mesti pautnya. Iya, kadang maut dirimu, kadang maut sinden. Gak mesti aku paut. Gak mesti ya? Gak mesti aku. Iya. Takol ngawin yang tinggi. Ayu ra cek. Hah? Ayu ra. Lah wong lanang ngerti ngeten nggih ayu kok. Iya. Wong ndek mripat ya. Ayu. SMK napa? SMK. SMKI. Nggih, SMKI. Oh, SMKI Solo. Nggih. Jurusane napa? Jurusanipun karawitan. Karawitan, cocok. Berarti iso nabuh. Nggih, sekedhik-sekedhik. Sing paling seneng nabuh apa? Nabuh apa? Sing paling awakmu iso lan seneng nabuh apa? Nah, nabuh apa sing paling mbok senengi? Nuthuk apa? Nutuk jenengan. Kowe padake kethuk, nuthuk ndasmu. Ndasmu Lah dhewe. pripun senengan nutuk napa? Heeh. Gak melat ki lho. Kula mboten nutuk senenge. Senenge? Gesek. Oh, Gesek. gesek. Masalahnya alat gamelan ki ana sing nuthuk, ana sing gesek. Nah, ana sing dikeplak. Enek sing dikeplak, ana sing didamu, iya ta? Nggih, didamu. Didamu ki disebul. Sebul suling. Suling. Nek sing dikeplak kuwi kendang. Kendang. Nek sing dipukul utawa dinuthuk ki nggon balungan bonang. Gendeng. Nek sing digesek kuwi rebab, senengamu rebab. Oh, alah. Rebabe gone. Geng rebab sik dulu. Wah, Rumah senengane. Kabeli teko ora? Senengane rebab to. Heeh, senengane rebab. Berarti bocah iki samaran iki. Kok iso samaran? Genah samar. Kok iso samar? Samar ra kebagian. Kok samaran kebagian? Biasanya tanggapan ngeten niki penabuh-penabuh ngeten niki to. Heeh, iya. Nah, niki kan metok jatah ngoten Heeh. nika. Heeh. Urung teko kono mesti muni. Muni piye? Ngengeh ono. Heeh, ngeng. Ngengeh ono. Dadi kan sabaran. Oh, iya, iya, iya. Lah mikir di colokane. Enak ora colokane kabeli. Colokane ndi? Heeh, ya. Karo kuwi iso ora? Karo mik anu, Din. Tampil, Din. Tukang son gen tampil. Nih. Sing tampil ora mung sinden karo pelawak tok. Tukang son yo tampil. Raine gen ketok sing lengo kuwi. Heeh, ya. Dicepot terus didelepne mak celuk. Heeh, ya. Mudeng ra. Nah, dincepne, celuk. Nah. Muni prawi kok. Heeh, ya. Cek. Heeh. Bisa. Jajak di anu, rim, ting ngono muni ora? Pon, Muni. pon muni. Heeh. Pon. Ya. Pon. Ora kleru. Kowe nyekel ning mike mbok menawa omong kowe ning cedhake kono. Nah. Rada cedhak. Rada cedhak entuk burine. Nah, ngono lho. Weh, kaya rembulan ketemplekan tekeh. Asik. Ya. Arep ngerbapi apa nak, Cahayu? Mikir, oh nggih niki. Iki. Oh nggih nggih. Nggih. Apa? Niki sing gampang-gampang mawon nggih, Pak. Sing gampang-gampang bae. Nggih, materine kula kelas tunggal. Apa? Wilujeng. Wilujeng. Oh, nggih. Oh, kersane wilujeng. Ndang. Mboten apa-apa to, Pak. Ora apa-apa. Ora apa-apa ora enak tambane ngono. Lah napa enten tambahan? Biasane ngono. Oh. Heeh, ndang. Daja di ngek. Ngono jenenge apa? Ngapunten nggih, Pak, niki tasih ajar nggih. Heeh, ora apa-apa. Keduwuren, Om. Heeh, lho. Miki keduwuren. Aja kon nglangakmu ndak geblak malah. Ngono. Jenengan kesel napa mboten niki tangane? Ora santai. Santai mawon. Heeh. Nggih. Dan Mboten kesel mawon. arep apa karo mbok pijeti. Mboten. Iki ndak ngekek kok. Adek mriko kesini. Kualik kok kono, nah kok kono. Heeh. Niki mau napa nggih kok ora di anu ngoten. Apa? Apa to? Mboten. Kowe nyodok apa ngono to? Oh, mak gadul ngono to? Gak apa-apa lu rene apa-apane. Matane. Ya iki tes kecerdasane wong cah krawitan iki. Ya. Ya. Nah, muni no, ya muni. Ya. Ya, Cah. Cerat. Niki pelok barang mawon nggih, Pak. Pelok barang ki angel lho. Iso sampean? Nggih niku mawon. Oh iya, pelok barang. Anu Mas Predi, pelok barang Mas Predi. Sing bener jenenge Predi. Oh, kaya baterai, Predi. Ya, entar. Ya. Iya, mantap. Wes kaya lek umulan kowe. Rebapane persis. Ya. Ya.
yaning talaga kadi langit mambang tanpas ulan pamaneka lintang toya kusuma ya sumawur ing kanca tepuk tangan Banduk terima luar biasa. Elok. Mboten saya Pak niki Apa? tangan kula muter-muter Pak. Oh, ora apa-apa. Nek pisanan kuwi pancen dredeg ngono kuwi yo, Nduk. Terus klentu niku Pak. Napa-napa nggih Pak? Kleru sithik ora nek wong ero. Kecuali sing ngendang kuwi nek dosan. Kleru ngene gak apa-apa, ora dihukum lho. Oh iya. Ukur kleru nabuh gak apa-apa. Tapi ngoten iki enten tambahan napa mboten? Alah. Enek tambahan. Tambahan gayang deh. Kiriane silujeng wis ora. Apa? Tambah Pak mboten. Tambahan. Oh, tombone ya wis ora butuh duit ya wis. Tapi ngoten niku nggih saged lho Pak. Saged piye? Saged. Iso betombo. Nggih. Saged. Iso betombo ngono. Saged. Saged ngoten niku. Nggih. Cek. Apa? Pesane mriku piyambak. Wong nek karo rebab padha. Pak, kula mboten ngoten lho Pak. Kula iki Apa? menungso karo rebab kok padha. Dicepat sik wi. Nah. Ya. Awas di sing dudut kleru malah cilaka. Malah mboten. Heeh. Nyono, ya, nggih sangu sekolah sesuk. Mboten sarepot-repot lho Pak. Lah Kula iki nggih mboten remen lho pangaten niku Pak. gelem apa ora? Nggih Ya. mboten sarepot-repot kula nggih. Nah, ngono kowe. Nggih sangu Kurun, sesuk. Pak. Heeh, ya. Ora apa-apa. Matur suwun nggih Pak. Sama-sama. Matur suwun, ngapunten nggih Pak. Kowe nyapa linggo? Kowe Lah pripun? Nembang kok sithik. Oh, nembang. ngerti apa ora? Pripun? 100.000 rumasane Gus nyawer kene ta? Lah pripun? Lah kuwi kok sesuk ditambahi kurangane kuwi kok. Napa nggih Pak? Cangkeme ora mungkin aku kaya ngono kuwi. Padake bos-bos liyane wae. Entuk saweran bekasane. Sawerane ra dijaluk, wis bayarane dipotong. Duit jolaras tidak seperti itu. Biasane dalang-dalang mriko-mriko ngoten niku kok. Setan kowe. Ora. Nek aku ngekeki los saka duitku dhewe. Ora kados dipotong 100, ora eneng. Takonono sesuk dibuktekne. Tenang wae, Prim, tak belani. Oh, rumangsane. Ora to? Ora. Tenang santai ae, santai ae. Yen Pak Kangko ora mungkin kok motong. Sing wedok. Ora. Gak enek. Kucing ora enek. Pak Kangko nyayine nyah-nyoh kok. Nyah-nyoh sak sok ngono ya. Lah wong iki kancane anakku lho. Kancane anakku Mas Jendra. Iya ta? Kenal ta karo anakku? Nggih. Lah iya. Lah, Nggih mben ke malam minggu kepungkur kowe dolan karo Jendra nyanti. Ayo. patinar dijodoh-jodohke. Ora jodok-jodokne wong video call aku pas mayang dek karo Jendra dolan ning sekaten. Ayo, nyanti kae karo anakku kae karo Mas Jendra kae. Mboten lho Pak. Lah Allah wong enek raimu ning kono. Rumangsane. Iku kan urusane canom wong tuwa mbok ya wis mengestoni ngoten Lho, mawon. aku mengestoni aku mau takon tok. Lah cah wedok mbok konoke ya dredeg kena. Ora apa-apa wong aku yo seneng nek duwe mantu sinden aku seneng ora bingung golek sinden liyane kok. Lah ngoten sing alon-alon ngono lho kok diketak. Nanti kowe mel. Lah wong wedok ya wedi. Sing dadi mantune jenengan merinding. Ning kabeh ku nek anu to tergantung karo jodoh ya, Nduk ya. Nggih. Tergantung karo jodoh. Sok nek rabi kuwi biasane mung mas kawine seperangkat alat salat. Iya apa? Sok ben rabi kowe iki seperangkat alat gamelan plus sound system dambayang. Yo. Amin. Iya, Nah, wis. Ndak kowe. Amin iki seneng karo anakku iki. Sing ben. Iya, sing becek suwe wong cek sekolah kok. Wis, muga-muga jodoh. Ya gandeng wis pelok barang nembang kelinci ucul. Iya, kelinci ucul. Bawane saged to? Aduh. Nah ya. Cari kemenyek. Jangan kaya nom-nomane butuwi. Ya.
Pripun iku nom-nomane? Nom-nomane Budu ya kaya awakmu ngono kuwi. Kacake ya rada putih kowe, Budu manis. Ya, ya, ya. Ya Jasana, suaramu genti mau. Nah, ya. Aduh. Kenging napa kok aduh. Kata-katane ngono kok. Ya, katur Mbak Tia Murti. Ya, keng wonten ing Sabrang. Ya, nah, monggo. Aku ya gedis mentuwek tur Mas aku. Alah lah. Jenengane monggo ngrumaosi ngono ditampa disyukuri, dinikmati. Ki calone anake kok sing tuwek cenanangan. Nah ya. Ya, anu rokoke bapak lho sih. Aku wis tak macak tuwek saiki. Ya. Mangka. Hah? Wes, ya ini ayu suarane apik. Wes rebab yo wasis. Wis no, wis melu Pak terus ya. Nggih. Wis melu Pak terus. Kan derek Pak niku teng pundi? Ya lek tanggapan melu Pak, aku melu nyandi. Oh alah. Aku jebule sudah tua. Ya ora apa-apa. Penting sehat. Manisa. Ngalor. Ngalor ngidul. Ngalor ngidul. Ngalor ngidul tepung gelang mongke cilik. Iki Mas Jendra WA iki lho. Pripun? Pripun Pak? Nah, iki. Pak, salamke nggih. Ya. Lah langsung. Ya semoga-moga jodoh. Yen arah iki ya wis cocok. Namung rencang lho Pak. Metan ngalor. Iya ya. Kanca. Saibo. Nah, buke calon buke mbok yang marahi to. Ala ngucep yo. Aku ki wis ngemangsani tuwek. Aku karo Budu iki rumasane kaya manten tuwek kae. Dadi lek bengi iki ora ngopo-ngopo ora geden-gedenan tut. Bungah ya. Bungah rasaku. Yen muli bakal tak panjang. Lulus. Ya. Langgamen iki. Ya, lagi Jendra WA meneh. Cantik ya, Pak? Yo. Napa to Pak empun? Ya. Ya coba kaya ngapa? Kering cucuk garap nganggo gamelan Bali. Ya, yo coba. Yuk, dados. Wah kepuh, sugeng midhangetaken. Ngobengi
Terima kasih, Nduk Prima. Prima. Wes. Gilirane anu Mas Ujak. Mbak Elisa Orkarus Alaso. Elisa Orkarus Alaso. Iya. Andu bro. Pak Joko bilang kenceng. Nobar Resliling Kafir. Mas Nopek Sakomarko. Salam budaya. Terima kasih. Kafir sehat-sehat selalu. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Pak Kangko, wilujeng dalu Mak Cangek Yulimbo. Nggih wilujeng. Sugeng dalu Mas Uceng. Sugeng dalu Mbak Elisa. Kowe kami gilan karo Elisa iki ngopo? Ayu cantik. Piye Kowe to? kaya gila-gila ngono piye? Mboten kok gila. Ngapa? Dadi kula ngadoki gen iso nyawang pasuryane ngono lho. Apa oleh cecek iso nyawang? Iso nyawang raine. Kalau ngomong itu kan harusnya kita berdekatan. Halo Mas Uceng. Ngono lho. Aku yang Antara eye to eye, moto karo moto. Heeh. mutu kali mutu. Ya, jadi ini antara rupa karo rupa. Rai karo rai. Karo rai. Rai karo rai. Landi Mas Uceng. Lah ndi raimu yon? Uh, Lah kowe raimu yon ndi reneng kok takok lho. raiku ning kene. Endi? Iki. Wah, lah kowe ora guyu kok. Aku wis guyu iki lho. Ora guyu ya ora ro lambene kok.
ayune kaya ngene iki lho ambekku lho manis. Iya lah mencep ae no kok. Mencep. Iki lho aku wis dandan 2 jam mosok ya ora ketok ayu to. Lah rotone ayu piye to? Raiku lho ning kene lho Mas Uncek. Niki apa? Landi. Kak ora. Kene ki ono ya rai to. Iki apa? Ku ya rai. Weteng. Rai. Weteng. Rai. Kok rai? Rai lok. Weteng Weteng maksud iki weteng. Ya, Terut. Padaran. Wah, padaran. Wong ngerti loh. Wong Sulawesi ngerti padaran lho. Ngertos belajar itu ada tingkat. Ini namanya padaran. Nah, kila namanya cangkem. Tutuk. Tutuk. Grono, irung. Irung. Ki budeli nabi. Hah? Udeli apa? Nabi. Kok iso nabi? Iya itu ada. Delokan ning tepak basa Jawa, sesuk ya. Napa gitu, Pak? Heeh. Masa udeli nabi? Sikil Nabi. suku. Oh, suku. Tangan asto. Hasto. Gulu jonggo. Dulu jonggo. Mudeng aku. Yang krungu wadidang ngono kae apa, Pak? Kayak silit ngawur. Cuma takokne kuwi ngawur. Aku. Oh bukan medi. Heeh. Iya. Heeh. Kene aturaken wilujeng dalu sedaya mawon warga wonten Mungkung. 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 Sabar. Mungkung. Kung. Mungkung. Mungkung. Nah. Oke, Mungkung Rejoso nganjuk menika derek tepang gula Elisa Urcarus Alaso. Menika ngerencangi termos. Cari mau termos. Kok iso ngrencangi aku ya? Lah piye to? Kowe dene berada di koncoku. Iya kanca, Nah, ojo karo kita, dumeh karo mau Mbak Prima karo kamu, Primus lo Prima. Nek Primus karo Elisa yo, wangon to tetepan. Kok sing ngomong primus iso puncak Lah ngono ae. jare lho. Primus jare Pak Kangko. Kak, aku malah ngrik-ngriken aku. Nggih ngaturaken derek mangayu bagya anggenipun nganakaken versi desa Pak Kangko. Acara rutin setiap tahun. Acara rutin setiap tahun menika senadyan to dalange benten. Benten. Menika ujub apresiasi katur budaya Jawa. Ben iso semakin ngrembaka. Lakone nggih mboten namung biasa-biasa mawon, luar biasa milih lakon nggih sing spesial-spesial. Bintang tamune ya spesial. Cara nek endok ki separo setengah. Lah ya iki sepiro? Separo. Separo, setengah. Oh. Separo kue setengah. Emang separo ki sepiro? Separo ki padha setengah lho. Oh, separo itu setengah. Setunggal setengah. Nah, siji setengah. Siji setengah. Iya. Kadosipun pokoke kula namun derek mangayu bagio. Mugi-mugi Alon-alon sedaya ingkang rawuh pinaringan berkah barokah panjang yuswa kathah rejeki paringi sehat saged nyekolahaken anak putu kanthi tuntas sukses sedaya. Anu jenengan. Amin. Dong mboten to, Pak? Dong aku. Kok ketok domblong lho. Yang penting itu niat hati. Nek omongane apa ya sak iso-isone sak tangkep-tangkepe apa ya wis metune kuwi. Tangkep-tangkep apa lho? Nangkep saya apa ya yang saya bunyikan itu sebisanya. Oh, tadi apa sing ditangkep kuwi mbok unekke. Oh, ngaten lho Mas Uncek. Oh, ya nangkep mik terus mbok unekke mik. Nah, nangkep Pak Dalang? Lang. Lah piye? Nangkep Pak Dalang yo menine. Mbok unekke piye? Dalang. Mik. Pak Dalang. Lang. Sinden. Den. Dan mbok tangkep jeruk. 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 Kok bunyi? Iki mantul lho. Jeruk. Lah. Lho, ora ta. Ya sing muni kono. Iya. Mantul lho, mantul lho. Penggemar kamu di sini juga banyak, Sa. Ibu-ibu tadi minta foto sama kamu luar biasa. Kenalan matur sembah nuwun. Kula atase piyayi nggih mboten ngertos nembe belajar nanging disambut kalih kaya para biantun. Para biantun wonten mriki. Sasaget-sagete gaduk-gaduke. Heeh. Nek ning Nganjuk iki kulino ya, Sa. Ning kamu kesini berapa kali? Nggih lumayan.
sampean beberapa kali mboten kepitung tapi kula paling remen kalau ndereke Pak Kangko jujur li. Di Nganjuk. Iya. Iya. Karena apa kok kamu senang? Senang soalnya penontonnya Pak Kangko itu mesti banyak sekali. Seneng. Jadi ngomong sapa? Penonton piyayi kabeh kok penonton banyak iki lho. Maksudnya banyak. Iki piyayi menungso kabeh lho, Mbak. Banyak banget. Masa banyak kaya ngene lho, menungso kok. Banyak ki ngok ngono maksudmu. Duduk banyak ngok. Banyak banget. Oke. Kata sangat. Sama suasana panggungnya ini mesti meriah semedulur. Sedulur dari seneng. Iya. Kawane. Nopo kok guyung-guyung. Gak apa-apa. Aku lho wis mikir uteku wis meleleh iki. Mikir ke basa Jawane. Heeh. Kowe sauni-uni ngono lho. Sak iso-isone yo Nah, Mas Cek. iya. Lah nggih, menika ngaturaken panglipur. Heeh. Katur sedoyo para warga lan perangkat desa. Perangkat atau perongkot iki lho. Nganakaken. Heeh. Nggih, Perangkat desa. Ora kok nggo perongkot. kabeh Jawa iki nganggo o lho. Ya ora. Kabeh nganggo o. Kok contohnya kok nganggo o? Kalau di Jawa itu petingannya kalau nasi sego. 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 Itu kalau mata itu moto. Moto. Kalau ini ada apa? Iki ono apa? Ono apa? Ayo perangkat yo perongkot. Ngono cara gampangnya. Masuk perangkat iso perongkot iki. Ngono. Perangkat. Tidak ya lupa perangkat, anu sa, pejabat. tidak lupa masyarakat juga Bapak Kepala Desa. Lanje kalian kasihpun desa menika kepolo. Pak Kepala Desa ora ndase desa. Kepolo iya apa? Kepolo. Kepolo bahasa Jawa ada. Bahasa Jawanya apa? Ndas. Aku di angkringan tuh tanya, "Bung, aku mau beli gini kepolo." Oh, ndas ke Mbak. Ndasnya Ndas. pinten regane? Nah, 5.000 karo segone. Iya. Ayo berarti kan kepolo itu endas. Nek kepala desa? Nek kepala desa? Endas desa Ndas adalah desa. pemimpin. Dilokke perongkot ndas desa. Sabar Pak Dasar. Kuwi cara desa, dan cara pertunjukan ndase yo Pak Dalang. Kuwi sebagai sutradara pertunjukan pemimpin kuwi ndase panggung Pak Dalang. Oh, ndase. Nah, itu ndase kita. Carane nek kowe brutu. Nah, Ora kita brutu. tuh cuman pengikut. Ora brutu nek kuwi telek. Kita cuman pengikut Ndas. pengintil aja. Terus kowe tangan. Orang Lah, kowe apa? ceker. Ceker terus aku brutu. Kowe brutu Terus nek. ora ndek dilokke jare telek. Terus neleki ceker. Iya. Paling panglipur caos panglipur Nggih. menawi wonten pamundutan menapa. Ah, nggih iki ana pamundhut saka Pak Harlin. Nggih. Sugeng dalu Mas Kangko, kula Pak Harlin kalih Pak Lurah Sawahan, Bapak Harmadi. Esos selamat bersih desa untuk warga Mungkung. Semoga Mungkung sejahtera semuanya kalian nyuwun lagon Caping Gunung. Juga ini ada permintaan. Assalamualaikum kula Pak Rin bakul wedhus. Nyuwun lagu Seragenan. Nah, uga menika wonten kok pilihan dhewe ya, Sa? Nggih. Tak wacane, Sa. Dibaca boleh. Heeh. Sugeng dalu Pak Dwijo Kangko, nyuwun pamundhut sigar. Nopo LDR. Mbak Elisa atas nama Karang Taruna Panca Bakti Desa Mungkung Kecamatan Rejoso, matur sembah nuwun. Iki uga ana malam hari ini kita disaksikan banyak sekali yang lewat live streaming Mbak Elisa. Kanca-kanca jamaah Al-Nopeiyah. Ini pengbare Mas Nopek juga SKC, juga Mbah Pir yang kemarin nanggap Pak Kangko. Engkeng wonten Pilang Kenceng Kenongorejo. Nah, malam ini juga nonton live streaming. Nggih. Uga mriko saking Pak Joko Kedung Malang, nggih. Monitor Mas Kangko uga Pak Slamet Klego, Sekarwangi Jaya Jakarta, nyuwun podang kuning. Nah, tasih monitor. Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta uga. Nggih. Nah, siap nggih. Sing arep aturke apa, Sa? Caping Gunung. Caping Gunung jengleng, sing jengleng kuncek ya. Kuncek jumbo kula nggih ngirimaken untuk Prof Ngabi dari Warek UNES menika nggih memantau bukan karena bintang tamu tapi karena lakonnya. Oh, gitu. Jadi Lakonnya. ikut nonton. Dulu itu permintaannya lakon Banjaran Narayana. Cek. Setelah dirembuk oleh kepala desa juga perangkating desa, lakonnya diganti Sastro Jendro Hayuningrat. Sing nembang awakmu sing jengleng iki. Iso? Wis iso-isone. Kak aku nek ra krasa. Alah engko ya Pak Slamet ya krasa to, Mbak. Ya engko tak restake dulu. Wangun ora, penak ora jenggelenganmu. Jenggelenganmu. Saben Saben bengi
Plintang det plintang. Oh sik no. Awas. Apa sih ini? Hah? Kamu tadi udah jengkleng belum? Wes sih. Kok gak kroso? Oh, bocah ki pati rasa. Gak kroso loh. Cuma Oh. gitu. Mosok kok wis ngono, aku wis ngantingi nang ngene lho. Rong kroso. Oh, urung. Rong kroso. Nganggo proses. Ya alon-alon. Coba. Alon-alon. Ya alon-alon. Aja ngado-ado lho. Rada cedhak ae. Ya, cedak. Yo aja cedek-cedek banget to, Mbak. Yen memaca. Iya. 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 Ampun karo. Gue kemajuan saiki. Iso ngegol ya. Ayo Mas. Maksud to? Bayo, wis krasa ora? Dorong. Urung to? Dorong. Oh, ya wis ora tak kenekke kok. Aku mau nonton. Apa sek? Apa ada ya? Jenggreng kok jenggreng dengkul. Layak kason mak klothak. Lah piye ya tangen iki? Kira-kira aku ben iso mengimbangi kudu piye posisiku? Dodok. Oh ya, dodok. Dodok Ya, apa? ngono. Lah, dodok apa aku mbok gendong? Ngene, yang ngene. Imbang. Ya dipangku. Ya. Lah, ngene terus sing jenggreng kepiye? Lah ya piye terus? Lah yen aku mbok pangku terus aku arep pulang jenggreng kepiye? Lah kowe dipangku apa iso to, Cek? Apa aku kok pangku? Apa iso? Nah, ya sapi. Napa rasa? Ya Allah. Iki piye? Pangitan. Ah wis ngono kuwi ya, jengleng. Ngene iki malah kaya arep mijeti bayi. Mijeti bayi. Malah kaya dukun bayi. Wong kono kata jenggleng kok malah. Nah, wis Ini aku ngono. ngene ya. Wis, Mbok menawa. iki mbok menawa ya. Ya mbok kan dong ngerti. Pecinta Hei. beliau pena Wak. Enak, Berarti memang tergantung. Tergantung, Kita Wi. tuh butuh keseimbangan. Iya bener. Nah, Upama ngene iki ya apa? iya. Ngono. Tapi kalau gini ya wis imbang ya, carane. ya lumayan lah. Dedek. Dedek ora dedek. Dedekane padha. Dedek, Dedek. dedek, Dedekane padha. dedek. Dedek. Panas. Ngono kuwi lho. Coba nek iki mau dedeknya aku menyesuaikan kamu. Ya. Sekarang kamu menyesuaikan aku. Wis kan piye? Jibrok kok. Bocah iki Coba ngene iki wis kaya enolerian apa Susan ya. Heeh kaya arep nggo. Ucek
unjek, sesok gede, kamu mau jadi Maling, apa? maling. Jika. Pengitan. Aku ki wis trauma. Nah ini kan saling menyesuaikan. Ya, menyesuaikan. Supaya kita komunikasinya tuh bagus. Wis gitu rasa loh. ngono rasa mbok gendong. Aku samar nganti jiblok. Wah, wis. Bosok meneh aku. Bosok apa? Aku dhewe dibruk ke wong mendem lho. Heeh, sawi tau ki trauma sa. Oh gitu. Tau digendong diumbulke. Lah, iki Umbulke. sing ngumbulke iki posisine mendem. Ora Iya. kuat iki dikemune ucul. Lah sik ndase diyer ngono. Ora ndase tak amanke kok. Wah, ora kok. Wis aku kan kaya anu kae. Apa? Trenggiling. Tranquile. Kan kaya bulus kae. Ketoke bahaya ndase dilebokke ngono lho. Untung ya aku. Iki ora aman gegaro aku kan kamu. ramendem lah. Ora mandeme lah kowe ki awakmu cilik kok. Kenapa? Tenagamu Aku ki kok. biasa, biyen aku sekolah pedalangan yang ngusung gamelan biasa. Ki kowe ki mung sak saron. Bobotmu itu sak saron. Mau pedalangan kowe musuhi gamelan lho. Musungi padake yo gamelan debok itu udah biasa sebagai mahasiswa iku kudu iso. Ora mung mayang tok ning yo noto-noto ngono. Mosok gamelan terus debok ki digawani dhewe Gawani dhewe. kaya wong tipis ae. Hah? Kudune Kaya wong dibayari. tipis. Bayar. Lah iya kan butuh proses aku biyen sih kere ya. Tak rewangi aku mung mangan seminggu ki nganggo sak lodong apa jenenge intip. Ku apa Pak? Sak lodong intip ya Pak? Intip sego garing kuwi lho jenenge intip. Sego garing. Intip sak lodong Sak ngono to. lodong nggo seminggu kuwi saking kereku. Oh lah Kok sak lodong digawe seminggu ki carane piye, Sa? Ya wes kuwi engko dipetil, apa dipetil, petil kok apa Pak? Aku angel nyerna to aku. dicuil. Dicuil. Oh diputil. Nah itu. Diputil dipetil. Satu ini kan bisa dibagi 4. Ya. Nah, sefer 4 itu Ya. dipangan aja kremus. Terus Nganggo wedang angin disoke. Kok ngembang dhewe ning weteng warek. oh, Itu adalah sebuah life hack. cerdas ya. Cerdas. Ngono saking Cerdas. kerene. Ki jenenge wong prihatin. Dalam prihatin iki ra mung kungkung apa basa apa-apa ning ngono kuwi wujud Oh keprihatinan. alah mula mawakmu mau nyekingkring ngono. Jebule mangan intip. Angkat intip. Ayo. Didompong papat sih. Makane kowe wis mbeh bojo urung to? Wis sih. Oh wis ya wis. Larinya apa? Aku ya pengen to Pak Kangkom lho, nek duwe Apa? calon ki ya sing bapake gelem nukune nganggo gamelan son ngono kuwi aku ya pengen. Wow, mas kawin to, mas Ayo. kawin. Lah kok ora Mbak Pri. apa ora rapi to, Mbak? Urung. Oh, urung to? Heeh, arep Wah. rapi jare aku mung arep diwehi anu TV 16 in. Ya ora enek. Lah kowe seliramu ki sing kaya ngopo? Ora sing penting gemati wae. Karo mertuane ya iso nganu Gelem gelem nampa. nampa ngono wae Oh. gampang. Ngono. Duwe ra anakmu lanang apa wedok? Lanang anakku. Anak JSD kok. Wah, SD. SD ra sidok. Ya wis nek menawa entuk wong kene ya, bakul-bakul cilok ya gelem. Ya gak apa sing penting gemati. Mati. Nah, zaman Kemana saiki ya Mas Uncen? amin ya semoga-moga yang pikantuk jodoh. Sing